kacaritane daging surak sumbar petak macia-cia Begawan Bisma Sigro Jemangka Raden Haryaseta ingkang kaya kepanjingan setan Batanenget Purwodasina sang Begawan Bisma Sigro ketaman godo pecat nyawa sepisan konta padha sakala. Yang Seta ki jarine putra ratu terus wis tengah brahmana. Lah kok perangi Sora Hamuk prajurit cilik-cilik sing ora ngerti kentang kimpule diamuk diawut-awut kaya mengkono. Oh ya kowe durung ngerti karo aku iki putra Mandarakat majane Kanjeng Rama Prabu Salyapati Raden Rukmarata ketiban jempar iku tatas wandamu kowe. Satelek sapa dipake kamantan po parimara iki jarak perkara manungsa iki ora cocok karo kondang Sora Hamuk kaya ngono. Bul kulitmu atos debok bosok. Ketiban pariku wae mekaning pati. Kaya ngono kok jare Senopati linuwe. Kaya ngono kok jare ngaku satriya setengah pendhita. Endi kasektenmu? Ayo yung. Ayo. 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 Parat bana sapa kuwi? Aku Rukmarata. Rukmarata. Anake sapa? Putra Kanjeng Rama Prabu Salyapati. Eling-eling bapakmu kaya wong wengis. Karo maratuwane wae tegel. Mula nek anak-anak kok diapur kuwi bener. Iki margane patimu. Salya sawangen anakmu mudar iki lho. Anakmu mudar ajur umur-umur bangkin. Salah salahan tunggal.
Wah ing kono ta wau rame-rame ning peperangan Haratayuda Jaya pinangun. Ana ratu buta nimbrung saking Dirgantara nggih Prabu Kala Senggi. Amung ngupadi kadang panengah Pandhawa Raden Arjuna. Sing dianggep kuwi wong bagus tetha yen kuwi Janaka. Lah salah ketemu sing tak goleki ketekan sediaku iki nek bocah bagus kemliwer nang madyaning palagan iki mesti Janaka mati dening aku. Tetap kacarita kaya ta mangkono ing cipta Bambang Irawan mileng-miling pados mengsah kinarya neter marang kadibyan nanging datan uninga sangkaning bilahi saking Dirgantara umriyang krembyah nenggih Kala Senggi nyaut janggane Sang Irawan. Wah, mati, wah! Wah! Ginegit janggane Sang Irawan lawan Prabu Kala Senggi kinemah-kemah ginilut-gilut pundake eling-eling Bambang Irawan putra Madukara ingkang garbe kaseteng dinangkung nadyan wis kacakot janggane maksih henget Purwadaksina kathah sigra menuju riga katamaken jajanira Prabu Kala Senggi pecah sampyuh prayagung kekalih. Prabu ketiwasan Koko Prabu mboten nyono menika anak kula pun Irawan gugur madyaning palagan kados pundi Koko Prabu Arjuna nadyan kowe kelangan anak Irawane kowe bejo tegese iki nyang apes parane janjane mono iki mungsuhmu Ratu gua bareng Prabu Kala Senggi iki arep goleki kowe. Arep marsasra wirange bapakne Kang Rikala Semana wis mbok sirnakake. Ya kuwi Jata Gimbal kawan Jata Gini. Lah
ngertine kala seneng kuwi saben wong bagus dianggep Janaka. Ora ngerti ya yen to kuwi Irawan. Lan maneh Irawan kuwi nadyan to temekaning pati Janaka isih nekem pusaka kang gudrah ludira. Mati sampyuh Irawan kuwi nadyan to gugure pengawak kusuma bangsa. Wah, sedengane bayi do nyelo. Ora urung dadi kurban. Ya nek jenenge dadi kurban ki ora nom ora tuwa. Kabeh kuwi padha nyandang. Wis Janaka, pasrahno karo sing kawogan putramu sing wis asawan kunarpa iki. Kadarta sang Begawan Bisma kinepruk gada pecat nyawa pusakanira Raden Haryaseta kendhang kapradondang dumawah wonten tepining Bengawan Gangga nganti rikala semana datenenget Purwa Duksina sinten ingkang kekejer wonten ing antariksa kajawi ingkang ibu Bathari Gangga ya Ganggawati. Sidam sekaring bawana langgeng anakku ngger Dewa Brata. Bisma aja kaget. Sejatine kula niki pun ibu Bathari Gangga ya Ganggawati. Aku iki ibumu ya ngger paring pusaka wujuding jemparing senjata pamungkas. Nggonen nyampurnake marang mungsuhmu si Haryaseta. Aku ibumu ngger. Bisma aduh, Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu. Ibu. Oh,